Bara. Bara. Iya. Lah kok kowe ngomong Subarti, Wanti. Nunit kok nyeluke Subar. Oh, nunit nyeluke Subar. Kira den mangan tenan. Ora doyan mangan, Mbah. Wangel kon mangan. Lahirnya dina apa? Oh, jarene Jumat Kliwon. Iya, Jumat Kliwon. Iya, Mbah. Iya, Jumat Kliwon kuwi jan kaya turunan demit. Apa iya, Mbah? Iya. Ya wis ti jimukno alatku ti. Heeh. Ya, ya, Jimukne dhisik alate ya. Heeh. Tanano kene dhisik. Ya, Mbah. Oh, alah kowe kok suwimen to, Titi. Sabar to, Pak Gumbrek. Lah, sik tak trawangi sik. Anakmu ra doyan mangan iki wis pirang dina ra. Setengah tahun, Mbah. Setengah tahun, Ti. Setengah tahun. Enggak doyan mangan iki, Mbah. Oh, alah, sik tak cari tak. Oh, nek sik menyane, kayak menyan. Ya. Ya delok. Worong-worong, korong-korong, kalen-kalen campur kali. Kondang kencing. Rah, kowe arep ngapusi aku, Rah. Kowe arep ngapusi aku, Rah. Rah, Ngapa siapa, Mbah? iki ning kene iki sing badhek panganane iki kowe, Rah. Sing badhek panganane iki kowe, Rah. Ora, Mbah. Anakmu iki lho, doyan mangan. Ora doyan. Tak ning kene, Rah. Ketok lho dono kae. Elek arep Baju putih ngapusi ki aku. sapa? Rah. Iki baju putih sapa, Rah? Mbak ni ngetringano lawuh iwak karo jajan tak dulak enggak gelem tak pangan. Ele nyatok kowe iki babon-babonan gragas, Rah. Wis delok. Wis kon balekane wong ra beres iki. Ora beres. Mbak enggak diurut apa diapani ngono, Wis Mbak? ora usah kene. Balik. Wis bocah sehat kaya ngono wis ora genah kowe. Mau lek dihapusi balik. Wis ora genah. Rasa bayar.